Gak iso diwaca ireng sing iki. Lah ngapa? Lah birune ilang kok. Oh, dadi dadak nganggo ngene iki ta. Ya, lah ngene iki cethu ya Allah. Sindan motor duiten. Sugeng dalu Pak Dalang. Motor duiten. Alah. Wong ngene iki wong jenenge awake dhewe iki nyambut gawe. Wis dibayar panitia. Wis ngene iki hake wong pirang-pirang. Iki mau wis kesepakatan Bimo Laras rombongane Pak Tengleng itu sawer ora didum. Lah terus. Dinggo kas iki rencanane nggo umroh berjamaah. Alhamdulillah iki kase wis mlumpuk lagi iki. Lah dine ora ketok kuwi tok. Sugeng dalu Pak Dalang, ini dari paguyuban Makam Kebo Geni minta lagu buat masyarakat Jawa Tengah. Jawa Tengahmu, Jawa Tengah. Ya sawahan kok iso Jawa Tengah. Dan Juwiran. Semoga sukses selalu. Iki jaluk opo? Wah iki cocok banget iki. Lagu lagi. Lagu ya sedikit apa enek sik lagi booming iki kaya ninggal katresnan. Terus lagu ki enek lho. Lagu dangdut. Mumpung enek musik terus lagu dhisik enek musik ini bingung. Wong nyanyi ki biasane iso apa lagune ora ngerti judule, mau ngerti saire ngarep. Mas, aku njaluk lagu Kring. Apa mudeng musike? Lagu Kring. Ayo. Kring. Halo yo, tibane lagune Roma Irama. Kering sudah rasanya. Oh ngono kuwi. Nek lagu anyar apik banget yo an kok. Apa? Lagune apik tenan. Men diresapi apik tenan. Ora, lagune iki anu, Silir Sumilir. Silir Sumilir. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir kok. Oh, Kitir Sumilir. Kitir. Wah, apik tenan lagune Mas. Piye lagune piye? Lah ya kuwi. Lagune iki piye? Lah ya kuwi aku gak iso. Wong ra iso kok pidat. Lho iso padahal. Sugeng dalu Pak Dalang. Dalang. Niki dari grup KSB minta lagu buat bos. Apa? Kabele aja mandem Bu. Lirik yang telah memberikan hadiah lirik minta lagu lurik lurik lagu Selendang Biru lan lamunan Selendang Biru anyaran. Oke. Selendang biru ngono kae lho. Oh dudu sing nganggo ngono ki to. Yo Selendang Biru anyar kuwi lho dangdut. Nggih. Bos dipun aturaken tunggal bokos tunggal nggih, Bos. Nggih. Aku iki gak enek ngersake apa ngono ra enek. Lah iya ora enek. Sing penting diaturne tetembangan iki nunut iki lho ndang. Dan iki dadi siji iki. Diceket ki nggo 3 lagu. Wah, elok. Ki, reng. Mun. Ki, waca. Ning ora nek apa-apane iki. Iki kaya pemilu wae kon maca kabeh. Ya. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Ini dari Larissa. Kok ora nek eme ra enek berarti serampung iki. Mau menyumbang lagu Selendang Biru LDR. Semoga Pak Dalang sehat-sehat, laris selalu, amin. Nah iki. Nggih ditata, napa riyen Bos niki kang dipun kersane nggih. Aturen. Nggih. Nggih, Selendang Biru. Nggih, monggo. Mau ana sing saya tembang kangen sih. Oh iya, tembang kangen sih. Ya, budul mau ngundak. Ya, Pakde, pelok ora dimasake kuwi. Ya. Ya. Jaiponge Mas. Ya. Ya tembang kangen. Matur nuwun. Gandan pokoke suarane ya apik ya, Reng. Asake. Lha aku nggo kulino disuarani tanggaku iki lho. Tenan. Tenan to. Pek ya to. Lha iki nyelot tuwa, nyelot suarane sae. Sapa sing nyelot tuwa? Niki. Dakitrane katarak kok kuwi. Ya gejak kaya ngono, Cek. Kaya ngene iki lha nggo adem-ademan kene nggo tombe bediding, Dek. Lah mau ganden takon suara ya ora balekke rupa pasuryan ya
Ayu. Andani. Lomo. Lho, piye to? Senajan iki lho. Senajan ketoke njaba kok ngene ya to. Kaya ibarate didudut katut disuruh ngluntung ya to. Oh, ning lak ya Jek. Mening ya. Jek mening. Didudut katut disuruh ngluntung iki kaya rambak wae. Anu, camping gunung, Den. Camping gunung. Heeh, kowe karo kale kula melih. Heeh. Lah ya neng yo karo kowe kok tuwapuk lho engko. Lah ngono wis bar kuwi kan penyanyine ya Neng. Oh, penyanyine. Engko ngono Ben penyanyine ben leren sik wong kuwi iki ora leren. Siap, Bos. Oke. Kowe bawa ya aku tak jegleng. Ya. Kowe ndo ae ta. Moji-roji. Apa kok moji-roji? Kowe kuwi somo apa moji-roji tok ngono kuwi? Ya yen nawar gamelan kudu ngerti notasi ya, Bos. Ya, moji-roji. Ya, Dek. Sap. Ya yo. Ya. Sing apik dirungokne piye oke. Masih. Kene iki ndang nyuwara. Kene iki nggon dalang. Iwa tengen kene iki dalang kondang. Aku ki ya ngono iki Mas mesti nerata. Anom Surata ya kon juwiring. Iya. Mas Leng, Mas Bagong. Iya. Kene iki pokoke nggon dalang kabeh ya. Kuwi Mas Tantut barang iki ya kontra. Mas Tantut. Mas Tantut kuwi saka Kurung. Bu Tantina ki sinden kondang. Bu Tantina. Dari nendang Mas. Piye? Rungokke aku sik ya. Iya. Wong tuwek disusoni. Piye? Iki mau tak enekke kowe iki sing nunul dhewe. Wong tuwek kok disusoni mbak muta-muta. Wis ki, wis ora cerewet. Alah. Nggih, monggo. Saben. Semangat. Golek pangan. Bengi. Wang. Nyawa. Ancang-ancang, Jon. Semangat. Arep ngombe sik. Ngosek, kowe nembak kok ngombe sik iki lha pesake gareng no. Gareng kae piye kae? Lah apa malah kaya kiri anyang-anyangen. Dak seraket, Jo. Jenenge nyaduk pangane rekoso golek penak. Turu. Turu penak. Ya. Pangapunten nggih Pak Bu. Ya Allah, piyai mriki niku jan jempolan tenan. Reng. Dirasani endang. Ngapa? Mbok nek kira-kira kowe nek setan metenteng ngene iki dicukuri sik, diguntingi sik. Lah, gareng kuwi ra isin kating selawir ngono. Endang. Yo ngempet kok. Kona. Ayo le. Asik le. Ayo le. Yo. Ngopo kok langsung matuk? Rokok tuwa kan jenggleng. Yen memajang dulu gendang dit yen memajang dulu gendang dit Kendangnya unine piye? yen memajang dulu gendang dit Gendang dut. nek tung gendang dut ki ora kendang. Apa? Ketipang ketipung. Ketipung.
tung gendang teluk gendang. Gone dhewe kok diceluki. Ora pekewo. Mung karo jano. Ya, nyayo le. Sumpah kena tenali ya. Piye? Napa? Tenali ya Allah tuju. Kesemangatan. Ya piye ta? Lah tak Sirku ya mung tanggo tombo pegel tok malah kena. mung tanggo apus-apusan ora teko kemajon. Ah kuwi jane kuwi maju kok malah mundur. Lah nek kowe maju aku kan yo mundur. Lah nek aku maju kowe maju malah heret-heretan. Kirek ae. Ora Reng, kowe karo mbok gandhen kuwi karo bojomu ayu ndi Reng? Ya yang ayu aku. Bojomu karo. Lah bojone kene wae ulane nesu mekrok. Apa iya? Semene iki yang gedulane nggonku aku ganti dempel. Demben. Lah saiki bojomu saiki ndi? Demben iki bojo sing demben apa piye? Sing demben iki mulih nang gone wong tuane. Walah, mesake lah sing ora ngerti bojoku sik saiki. Endi? Alah, lah kok kowe kok disenengi karo. Ya, kowe dingirane Jakarta ya karo aku lho. Marika kok iso karo gareng iki lho. Ah iso. Lah ya sapa lah bojoku ya nduk ya. Iya. Mula ning Taman Mini sewengi we bubrah. Wih. Foto kok ora tau jungkatan. Anggere foto-foto beriap-beriap mbok awal lho. Mbok awal. Ora tau tak toke wae wong kuwi kanginan. Kena wazir. Wazir. Titiran ku lho. Yen memajang bener Om. Oh kembang Wis teko kembang kok Lah ya kembangnya dipajang. Oh tak kocluk. Apa kok ora peneran iki? Yo. Wah ayo tenan kowe ngene. Iki sing bener ki ndi to kuwi? Dituwek kok mencla-mencle. Wong ini putih mluntuh. Kuwi. Sendi. Sing gendir. Kuwi iki lak bebekku. Kaya ngono kok putih mluntuh. Ya. Wae. Wae. Mata. Anggono. Delokne sing ngerti. Siap, Dan? Ya. Nek kira-kira arepe caping gunung iki HP-ne diselehke. Lah ngapa? Kowe nggembel HP to? Ora iki. Lah kok iso ngono? Kuwi ki ora HP. Pake topan. Alek kok. Alek. Pake topan. Gagah talenono. Lah ngapa? Lah kedabikan. Anu, sing pake kendhok. Dinggo ngono iso bondrang-bandring ra karuan. Isen aku ngejak. Alah mau lek tak kandhani to. Lah piye? Tak kon naleni. Loh. Ngono lho. Lah terus transit mau pedhot. Taleni tebok. Ngene ya. Iki dadi warga masyarakat iki. Sing para petani lagi kena ama tetandurane ben sumpingkir dari Sengkala ben sumingkir. Dadi Bagya Mulya warga masyarakat ana ing Kebo Geni kene. Lah ngapa Den? Ndek Mur.
Apa pasangan ngono apa piye? Nah, iki ngene Den. Pun ngilek sengkala enek beksan kuwi jenenge beksan menyambut kedatangan tamu kuwi gambyong. Iya. Gandeng iki nggo memetri. Aku gambyong ya jegos lho. Oh, iya iya. Anu gambyong PJTKI. PJKT. Gambyong PJTKI iki lho Mas, sing iki lho ngene-ngene iki lho Mas. PJTKI. Lah iki nek beksan sik dienggo ngilangi sengkala. Apa kuwi? Bambangan Cakil. Lah, wah, aku Cakile, kowe dadi bambangane. Iringane Kumuda Rangsang. Iya ta, aku tak dandan. Bambangan Cakil iki bambange begagah lho. Lah piye kowe ora iso? Sakit iki, Mas. Sakit iki, Mas. Yen disuntene sip ya disuntik mburi kono. Ya, diaturke ya. Heeh. Saiki. Heeh, aku tak dandan. Ada Bas. Tata Pandhawa tata Kadiwisaya Indraksa Sara Maruta wong Mawana kana Margana Samirana lan Warayang Kanca Bayu Wisyan pagulingan 5 Sik Bos. Apa enek Cakil kok untune kualik? Gusti Allah. Piye? Untungmu kualik. Kesusu. Lah, cah kocluk. Piye? Jenenge Cakil kok untune kualik ki apa ya enek? Mbok yen nek iki nyambut gawe iki rasa grusa-grusu. Ora enek. Ora enek Cakil wedokan. Oh, gak enek malah koyo begenggek. Mah. Cepet. Iki mboke Cakil. Mah, golek Cakil. Mboke Cakil wis mati. Wah, senengane. Ngawur ki mbok ya rada sopan sithik. Mari. Tendangan tanpa bayangan. Messi. Apa? Tendangan tanpa bayaran. Aku nek kon ngeki neh anggere mara wis golek gelungan. Apa? Aku gelungan gawa. Lho, wik nggo 17-an bareng digawani entek. Ora teko. Apa ya nek Cakil nganggo iket? Wah, ki Cakil arep campur sarinan iki. Mandek piye? Iki wis ketemu Janaka karo Cakil. Lah terus Cakil karo Janaka ketemu terus yo engko Kumuda Rangsang. Terus omong-omongan. Iya. Lah dene iki Cakil karo Janaka ketemu. Ketemu omong-omong piye kabare? Apik. Iya. Lah wong pirang-pirang dina ya ora ketemu. Tok ya pirang-pirang dina ora ngalor. Rame banget marane. Kok men lho kuwi apa ya enek Cakil karo Janaka kok omong-omongan ngono kuwi apa ya enek? Jarene Cakil karo Janaka niki omong-omongan. Lah nek ora ngono kuwi. Ki dalange ya melu stres iki yo an. Lah jare kon omong-omongan ya tantang-tantangan nek ya beda. Ya kuwi jadi Janaka karo Cakil tantang-tantangan ngono kok omong-omongan. Marai budrek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cakil beriman. Cakil beriman ya. Cakil beriman. Cakil beriman iso uluk salam terus ora gelem salat. Lah kok ora gelem salat ya jenenge ora beriman. Sujute notok angel. Mandek-mandek satria apa kan mandek artakon karo kowe jenengmu sapa? Mandek-mandek satria bagus mandek artakon karo kowe jenengmu sapa? Tambuh marang aku satria sangka Madukara akasih Raden Janaka ngono. Dalange malah sampane sing ngiseni swara. Lah kok malah nonton. Lah Janaka iki kok mosok aku. Ngono lho. Ngiseni ben sing ngene. Ya. Mandek-mandek boleh saja bakal mandek artakon karo cemuso. Sauri Den. Aku
Sapa mau? Janaka satria saka Madukara. Oh iya. Aku satria Madukara, asalku saka Janaka. Aku Janaka satria saka Madukara. Oh kualik. Oh kualik. Salah karo. Aku kang aran Janaka saka Madukara. Saka Madukara. Wah, cangkemmu kecer. Mana lek guyu. Wah, wong cakil kok cangkem iso kecer. Gah. Satria bagus Janaka. Syo. Yen kena tak entane kowe bali. Ora bakal, aku tetep mbacut. Wani karo aku. Sing tak piye? Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu. Lakon tendangku muda sumpir nyawamu kowe. Ayo. Cek ndene. Piye? Laren cek rasa kilan ram. Lah ngopo? Piye? Rene sik. Kowe tak kandhani to? Heeh. Karo Pak Soyono mau. Iya. Lerene ngono kok. Brengosen mau. Nguyun perang-perangan cakil. Iya. Nyekel iki aja kualik. Nak niki ning kono mau ki dudohana sik. Sing nggon atos iki dicekel. Lha takuk jane nutukmu ra banter. Paseros lho. Ora ketok ya, Reng. Yen ngene iki lho. Ngene lak ora lara. Lho. Iya. Lah. Kowe ngene kok. Desik. Lah ora lah sing bener ki. Lah dicekel iki. Ngene ya. Lah ora lara. Oh ngene ya. Malah luwe banter. Wis iki dadi ngene. Sengkala sumingkir. Heeh. Bagya mulya memala sumingkir. Ya. Kantun warga masyarakat ana ing kebo geni kene manggi kerajaan kawilijengan. Ora nek alangan sawiji apa. Nanging cakil urung trima. Tangan kosong. Dadi yo. Piye nek? Apa? Apa nek cakil lah umume mati karo kerise dhewe mergo perang karo Janaka. Nah. Iki ya lagi iki ning kebo geni kene iki. Lah ngopo? Cakil kok kalah di usek. Ora cetha. Kowe jane ali-alimu ki Mas ora to? Lho, iki Mas asli. Lah kok dinggo ngene kok perih. Asli semprotan. Ngerti ora? Asli semprot. Apa ya nek Mas kok pedotan nih? Lah wong ya ora sedeng. Perih tenan lho, Den. Perih, perih. Sak karepmu salahe kowe nyosor wae kok timbange kenek ning nggon kene iki lak ya padake wanita murahan. Panas tenan yakin panas. Tenan panas tenan. Panas. Dan panas hutan yeli. Hutan panas yeli. Ling-aling yeli. Ping caping gunung. Mojiroji mama nang rojiro kabeh kok mojiroji iki guruku
notasi ke Pak Sadiran. Nadyan wadok. Elok sing nyanyi Michael Jimen kok. Gentinen Pak. Mah Ya gue makan sapi. Wah alhamdulillah dan wes jatuhnya tapi raiku panas tenan iki. Pun bas. bos. Iki pamundut. Enek penyanyi Arek ini. nggih, arek dangdut ayo musik. Dangdut. Iya. Yo anu lagune LDR karo Selendang biru. Selendang biru karo lamunan. Karo huhu haha. Karo iming-iming. Nah, karo iming-iming. Ya daterke. Aku kok pesen lagu lawas siji. Apa? Anu hidup penuh liku-limu. Liku-limu. Liku-liku. Kata saide kok. Assalamualaikum. Selamat malam. Selamat menikmati lagu yang bernuansa dangdut yang berjudul Selendang Biru bersama vokalis tidak asing lagi Mbak Sobo. Ini mau nyanyi lagu lamunan. Selendang Biru mau sing arep nyanyi Mbak Larissa. Oh, Mbak Larissa. Lah. Marisa. Lah. Larisma. Namanya sinten, Mbak? Sopo? Pardi. Halah. Oh, Christine Pardi. Christine Pardi kupingmu dublek. Apa wedok jenenge Pardi? Untuk lagu berikutnya lamunan yang dibawakan oleh Mbak Christine. Selamat menikmati bersama Bimo Laras. Apa dangdut tok Bimo Laras.